Mbok entembik sik. Oke. Kersane jumeneng. Iya. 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 Ala wedok dhewe sok yen gedhe anak dadi pegawe Ndang wong loro ngono. Paling nggih. wong loro Ya. iya wong to Uga. Tuyul. Matur lho, Mbik. Matur lho. sama-sama Wong ambek dina roh kok. Ku ya wong to. etok Etok-etoke kene ya tratapan. Ya apa? Ku ya wong to. Aku arep jawab asu aku ya. lah ya wajibe iki lak takok dijawab Ya iso. wong to Wong. Rumah samu kirik po. ape asu Asu nyatek kowe kuwi. gelem aku mbok cathek gelem Mas gelem su kok gelem Mas Wah, aku nyatek kowe terus modar ketoke. lah tak kapakno kok modar Ya genah. lah ngene modar ya dices Wong kirik kok nyatek asu. rumangsa kok pun ketinggal nggih Ibu Pun. mboten ketinggal bener ra Ya ketok ora ketok. Ibu ketok. sing ten wingking Oh sing wingke ra pirsa ya kersane lah. ya aja ngono to Mas Bahkan Pak Margus kalian Bu Murni pirsa ngono. lah tamune Hah? tamune Tamune ya gen ra ketok gen nanggap dhewe yen pengin. gak kowe larang kok Tek teko kene larang kepiye to kowe? krungu kabar teko kene nek ra 12 juta punjul 50 kowe moh Kuwi tenanan apa ora e? kabar sing tak rungoni saka kuping tengen Kuwi sing ngomong sapa? kabar Rolas yuto yuta punjul 50 lho krungu Biyen kabar ra to gelem ra krungu Kuwi sing ngomong sapa? krungu kabar Lah iya, kabare ngono krungu kabar kowe krungu-krungu kok sapa? ya sangka wong-wong kuwi ku sangka kuping teko kuping teko kuping Wah, berarti aku iki genah cetha iki. cetha piye Di Makelar ya. sapa sapa Mbuh. lah sing ngejawab ki sapa Ya lek Darno. ya berarti no berarti piye no Wong teko aku ora semono. pira Mbuh iku. sing bahkan dicukuri alhamdulillah Nah, disyukuri kok dicukuri lho. Disyukuri alhamdulillah jenenge menungso ki akeh sithik mesti eneke mung kurang terus. leres Mas Sing Unca bahkan menika sing ngejob sing Nggih. maringi rejeki ikhlas insyaallah ya barokah. amin Iya pikantuk leliru kathah. Amin. Sing penting ditampa apa enenge ya. oke baik Ya. Cak. Mat Dalam Cak. Iki poyo nggo cawet ngono, Cak. ora iki pikiranmu kok terus barongan iki lho kaya teko kono-kono Gak ketok iki. Apa? Kowe saiki nek melu-melu kono kae to. kono sapa Mas Uncek Nggih, ayo nyaketi Pak Pak Margu. Pak Margo Hmm. Ibu Ya, Murni ya Pak nyaketi Margo. ya Mas ya Uncek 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 Dembik kotot tenan. balenono Iya. lebokke jarik weng kok malah Lah ngopo lho? apa mau kowe Lah kae kakane ku nurut sepote. apa sepote Kotot tenan, dembik kotot tenan. lah wong kuwi nyemoni kowe lho malah Masa kok iso nyemoni aku iki? uncek cendek uncek cendek uncek cendek uncek ra duwe manuk lho bener lah bener apa ora handane kok ngeyel kowe uncek cendek Ya, ya. uncek cendek uncek cendek uncek ra duwe manuk lah uncek cendek uncek Ora iso madat. syukur aku kowe wong Pak Margo piyayine ning kene kok Aku ketotok ki tenan. mapok aku kowe Kon gendong sampean.
Ah, Iki lho kan aku digendong buke. gelem kok. Gelem piye digo mulih kok gelem kok. Ya ora apa-apa to, Mas. Apa ya mesake. Anu Gelem mboten ora? mawon ah, mboten mawon ah. Mbok gelem. Hah? Pamaku gelem. Engko digo mulih malah cilaka. Kok rumangsa. Malah cilaka. Nggih. Go mulih tenane bojone. Tengge dolanan. Walah. Anu mboten pun enten mriki mawon, Bu. Ya aku digendong ning pawon kok. Dikira dugel po. Buke kaya entuk dolanan. Nggih, wis nyaket Pak Margo. Pak Margo? Nah. Ki ibuke nembe repot. Nembe repot. Nah, Bab. ki. Gusti Allah. Enten napa to Bu jenengan niku? Gendong kar dibayar karo buke. Ngoten to. Dadi yen jenengan ajeng gendong kula gelem terus jenengan ajeng dibayar. Nah. Ngendeng-ngendengi gaweanku iki. Apik. Apik banget. Apik buke iki. Kok iso? Ibuke dibayar wong, aku sing bayar Pak Margo iki. Oh. Ya, alah. paham. Nggih. Oh, nggih, pun. Kiat tenan boten nih mengke. Aku wong loro dedeke wae ra kacera sepiro lho. Iku malah dikira bangkong tumpak-tumpakan niku. Ya ora, Mas. Oh, gak Oke. timbang-timbang diseret, gelemo. Kersane jenengan pikantuk rejeki, kula nggih pikantuk rejeki. Nggih. Pun monggo najeng gendong monggo. Alon-alon bismillah. Wus. Pun. Uncak gandeng tenan, uncak gandeng tenan, uncak gandeng dewe, ireng dewe, cendek dewe, cilik dewe, gudil dewe. Amoh. Pun. Anu, datang pawon. Uncak gandeng tenan, Bayok, uncak bayok. kawaning pawon, uncak gono rempon, uncak dinggo rempon, uncak dinggo rempon, modar dewe. Wah, kok Ya. Hei. gak melu-melu aku. Pun. Oh dereng. Uncak gandeng tenan, uncak gandeng tenan, gandeng dewe, arep dinggo rempon, digawe ning pawon. Woyo. Jos, wah kok Pun uncak jenengan gandeng tenan. megap-megap. Mesake. Kuliner dengan Brambang. Oh, kulino gendongi Brambang. Oh alah. Mula to Nggih. mula kok kuwate ram panjenengan. Pun sinten sing ajeng bayar niki wau. Gusti Allah. Nah. Niki pun digendong dugi mriki. Mbah Surati. Mbah. Mboten Mbak apa-apa, Surati. mboten apa. Oh, Gus delik. go nanti. Aku tekan gedong, Bi. Wah, Pun, kok madhap mawon. Pun. Empun. Kersane pun disekseni piyai mriki jenengan pun gendong kula. Nah, Metune dadi kene. jenengan mengke mang nyuwun Mbah Surati. Bali Nyuwun meneh. sinten? Anu Nita kalih Tia. Oh, Nita karo Tia. Nggih, pun madhap, Bu. Alhamdulillah Mas Uncek. Nggih, sehat-sehat Bu Murni Jabur. Amin. Bu Murni Jabur. Ngono Oh, wis ya. sego. Piye Mas rasane piye Aku Mas? arep diguak nang gedong. Yo gelem kok. Gelem piye isine? Penak lho Isine jadah Mas. apa-apa ya. Piye Mas rasane digendong mbake karo aku penak ndi Mas? Wah penak mbak ya. Lambemu ngecret, titenan nang ngene njaluk gendong aku lebokke jarik kowe. Ora arep jaluk gendong. Sukijo pengen. Amoh kowe amoh. Gusti Allah. Wis nglegane Ibu Murni Jambur. Bu, Mbak, Bu, pripun Murni rasane? Enten sing ganjel mboten? Mosok polos. Yakin kowe randhe manuk? Manukmu ilang kowe. Saiki cangkeme rusak saiki. Lah manukmu ning omah apa ijik? Tak pateni kok. Lah ngopo ya rambut pateni? Emoh. Apa? Tak pateni lho manuk-manuk perenjak kok. Loh,
apik lho unine. Apik piye wong aku angger nguyuh dilokne yo. Piye lah loke? Cendek-cendek dir ngono kok. Masa? Terus manuke tak pateni. Lah nyapa kok pateni iki mergo anu kuwi ngarani cendek. Heeh. Lah asline nggonamu cendek apa ora? Iya. Nek iya sik dipateni iki nggonamu ora kok manuke perenjak. Keting aku. Wis, aku megap-megap aku malah. Lho sing gendong lho. Mboten kagem jenengan mawon. Alah. Alah. Niku pinten? Oh ya. Apik. Ya lumayan kowe setugel kok ya. Iya, wis gendong penak diparingi Lah iya. Matur nuwun. Bu Murni Jambur. Sehat selak. Sumbar. Wong nek klunyatan kowe kuwi. Sumbar kowe iso sumbur. Nggih, sembah nuwun bebingahipun. Matur sembah nuwun. Kila lipur lumantar tetembangan. Mau urung matur karo pake lho. Oh iya ya. Ngersak balik yo balik. Lah. Uncek ganteng tenan. Yo, ayo. Kok ndak mutung. Kowe ora iso bali syukur. Ngono kuwi terus syukur kowe. Nggih. Pak Margo ngersake lagu napa? Pepeling. Bu Murni menapa? Susu. Lah, susu. Anu Bu Murni napa? Niki Pak Margo ngersakne pepeling. Nggih. Dan Ibu Murni napa? Susu murni. Mas Uncak. Piye? Kok iso susu murni ta? Kan ana lagu Boyolali kae sing terkenal. Heeh, ancene Nah. lah. Terus buke ngersake? Napa Bu lagunipun? Napa? Lho. Malah ngoweke. Kata napa? Bu Manut. Nah. Injih. Oh dandut napa? Birunya cinta. Siap, Siap. Ibu, Mengke Bu katuraken. Murni. Siap Bu Murni siap nggih. Niki dawuh saking Bapak riyen nggih. Pepeling ingkang dipun kersakaken. Nah, para kanca sedayu monggo dipun cawisaken. Nggih. Boten. Oh, nyawer barang to Pak jenengan ya. Walah. Jenengane pun nanggap. Lah nggih. Kok tesih nyawer. Nah, sedekah yen sae ngene iki ora lokak ning tambah kebak. Leres Mas Uncek. Dongane Piai Setugel niku saestu mandi Bapak. Wah, jan. Lah ngene iki. Pepeling Nggih. diaturke. Sembah nuwun Bapak. Niki mawi bawa napa langsung? Gawet sehate. Oh ngangge Mawi bawa. Oh, bawa. Mau wis Oh, sik, diprotes. aku tak nyambut gawe sik. Gusti Allah. Ngejak Wong ya diparani kancane kok ya. Aku ya gumun lho karo panjenengane Salami sik iki. kancane kuwi. Aja sombong. Salim. Untuk kancane salim. Salim sik, salim dulu. Salim. Loh, Alim. lah hei. Wale. Sayang sik. Wes. Kuwi mbaten aku apa diambe wong tuyul ngono mesti ngono kuwi. Ayo bawa sing apik. Moci nemro ya. Rukun Islam kang 50 niki katindakno mring para sasama. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, swantene Mas Uncek sae napa sae? Sae napa sae? Alhamdulillah. Ditampi sae. Bener kaya wong nyeksekke ngono to, Bik. Lah ya apik to. Ya takokmu iki sae napa awon ngono. Ora kok sae apa sae. Kuwi gak apik. Gak apik. Apik ya sae napa sae Pak Bu? Loh, La ilaha illallah. suwantene panjenengan ancene sae, ancene apik. Kok ngicim patiku to? Yo. Aja padha ditinggalke. Aku yang ngene iki lho wis piyayine. Mung setugel suarane wah jan. Piye?
Biasa. Lah jane. Dadi gawe apik moh biasa ra mathuk. Kowe takokmu sae napa sae. Ngono iki kleru lho. Arep ngangkatke mayit. Lah kuwi anjene ya mayit to. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Arti cekok malah diledek. Dagelan kondang kok diwarai. Sama kowe. Kowe iki lho. Dewi. Lah kowe ngelok aku lho to. Oh, peh kondange ra itu diwarai. Yo gak itu. Ya kudune iki Iya, Mas. saling melengkapi. Bener banget. Ngono lho. Iya. Nah, apa-apa kok gur jlomprongke, apa-apa gur ngeblekke. Blagal. Wah. Nyindir sapa? Mesu. Syukur kowe. Syukur kowe. Ramadan tindak. Ya ta terusno. Aku apa kowe to? Ora ya kowe tergentian to. Syuting Mas, syuting, disyuting. Mikir. Kowe kirene sing nggo sapa? Lah aku rene dhewe, Rek. Oh gak karo kono. Lo. Sing nimbali sapa kowe iki? Gusti Allah. Ramadan nindakno poso. Kapat yakat ping 5 ibadah haji. Nah, tutupan sing buka kowe kok. Lah kowe biasane nutup dhewe. Oke. Nek karo kowe mau kudu nutup. Ayo. Buka. Rukun semono. Iso kami totolen to kowe iki. Mbah aku gara-gara iki ya. Anu Sukijo jan racet to. Apa? Iso apa ora? Wah grene wong ayu ijo-ijo. Aja ngene ndase Oh, ucul. kok wong ora apa-apa ora gagar otak kowe. Ora iso gagar otak Lah kene? Ya tetep gagar otak to. Apa sing duwe? Ya isih to, raket tang sithik cilik ya nengok. Raket lah. Raket tang sak tokolane yo jek duwe. Oh. Lah dalah ya apa ora? Anu terus Nabi. Rukun Islam. Sampura no. Rolas juta Iki kok ya entuk kaya ngono ki lho kok ngendi? Kene lho. Judek aku karo cah iki. Gone Sukijo kok jiglok aku. Kok iki aku juga. Ayo pepeleng Iya, Mas. Ayo Cak juga Cak. Ucul. Dolanan. Wis pancine tansah dielingke. Wis pancine padha nindakake katan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi. Salat hati cagake agama imam waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjemaah. Subuh duhur lan asar salat saya ketingatoke tindak mungkar maghrib
sembrono iku perintah agama kelimono anengan donya mung sedelo sampeyan katawakan pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Mas Ucap sing ngersake sinten Pak Marbu alhamdulillah tuan rumah bareng sedayu wajib gawe pangeran sholat cagake agama alimah waktu kebutuhan satu joko kanthi istiqomah alam sing tumak nina luwih sampurna yen berjemaah sebabnya ora karo aku pertama arti tak tahu wong bae iki yo kami dengengen nih basa ngendi anu lho kaget ngulatke jenengane apa nggih dadi ora ngulatke ngisor dadi dikira ora enek wong terus arti tak tahu dikira tenggok apa piye ora roh dadi mengke kegajul ora meh ae kok meh terus aku mundur urung kegajul berarti urung kok mbah digajul mbah aja to kok rumangsa aku kok didoni sisan malah dijabah ora ya Mas mung kudu larang ya to Mas iki alah lae sampun niki mau dawuhipun sinten Pak Diwejek ingkang mengko ganti iki lek mau ketok nuwek-nuwekke wong ya ora apa-apa to Kang Mas nah kagungan hajat Pak Juragane Margo Brambang. juragane Brambang beling ki sampun kaaturaken ki lelagon ngilingke awake dhewe Nggih. ning alam donya ibarat mung mampir ngombe leres dadi ya kudu sing ati-ati ya kudu sing prasaja rasah neka-neka nang donya mung sedelo mampir apa mau mampir ngombe oh adina sing tipu mendem ae hobi kok oh kae urung urung dong kok artine urung dong ngerti kahanan urip iki kaya oh iya ora apa-apa Mas hobi kok ngono wae ora apa-apa bagune bahagia ngono wae sampean ya Mas Sunja nggih matur nuwun aku no yo enuk lah ya no no iya apa lungguh oh alah nek basa kono no lungguh no nggo genti kancane ya iki